Mangrega ruming puri mangken tanpa sirik sliring ngurupe langit mboten napa-napa ajeng Mastu sidang sekaring bawana lagi Syara Data Pitana hanengge pundi ta ingkang kinarya bebukaning carita
Lah menika to ingkang mapan wonten kahyangan Jumbing Salukaya. Ing kahyangan Suralaya ya dununging para suci. Sayekti menika to beda lan ingkang mapan wonten Madyapada. Para dene Narendra mungkin nunggung wiyaring jajahan miwah luhuring prabot. Nanging yen wonten kayangan Tamboya denya wis winenang ngratoni sak isining Triloka. Tritegesing telu loka araning jagat yaiku jagate manungsa, jagating dewa lan jagating para lembut. Wenang amurba tan bisa kapurba, menang wisesa tan bangkit kawisesa, wenang gawe tan wenang ginawe. Kaya Salendra Bawana Sakti tan nate mambet gandhaning bajin. Menika wonten ing tansah gondarung angambar jroning kahyangan. Nemat mupangat tanpa karana kamangkun nata awit saking probaning yang maha kawasa. Sinten ingkang mapan wonten ing kahyangan tuhu menika ingkang bebisik Sang Hyang Jagat Giri Pratika ya Sang Giri wonten ingkang andale lenggah kepareng ngayun punika to ingkang bebisik Sang Bathara Narada ya Sang Hyang Resi Kanika Putra sinambung ewutat lan menika to ingkang bebisik Sang Hyang Bathara Indra dene sawetawis dagu lenggah Sang Hyang Girinata tan kepareng angun andika awit saking gara ingkang mapan wonten ing Madyapada boten mendha nanging sangsaya ngreda. Mila teka Mangkunata pangudras bareng lisan sampun dereng kawijing latih.
Dian sembah niring ulo kapurbo risang mur pengerat Rajana nengkang yan kanang mawe buka sawego ma yan kanang pamujing hari yang sukmono adiluluwe mugi pinarunga kawilujengan kabakaswaran marang sira kabeh. Om wilahing Mastuwana sidam sekaring bawana langit Kakang Narada. Kawula nom Adi Guru dene wonten timbalan menapa Adi Guru animbali Rakanto ing sidhe pangudam-udam. Dene menapa wigatine Adi Guru? Nggih disigek mawon ya. Kakang Narada. Dene Kakang Narada aduh suntedhekake cetak menawi pila menika dal wonten wigatos. Wigati apa Adi Guru? Dene para apa kang dadi gara-gara ana Madyabada ing menika ngantos dadosaken getering kahyangan para widodari widodara wayang-wuyungan ngantos damel gegere kahyangan dene manawa wonten teja wonten sela mawa teja reksa mawa cahya mara kasendalo mayang Kakang minangka gantining saka lan umpaking saka guru ana ing kahyangan Saendra Bawana. Wadene manawa wonten jalma manusa ingkang ganggu gawe dados dadi gara-garane kahyangan mongko sinendalo mayang kacemplungake wonten kawah candra timuka dadi intiping naraka jalan. Papong wae doyong ditegara wong kae sapa sing gawe nangka basa ku mlopyok kae betone niku. Iya. Adi Guru digawe cekak ae sing ngeten digawe ku wonten gara-gara ana Marjapada menika boten sanes inggih namung Atmaja Paduka piyambak nggih menika si Bathara Kala anggone lampahi tarak bata
Tarak Brata PP ana repat panasan menika Adi Guru. Ketip doroku tak jelas totok jar ya sampak monggo nyemangkane menika amung putra ndika ingkang dadosaken gara-gara wonten Madyapada ngantos sundul ing kahyangan Saindra Bawana putra paduka inggih menika Sri Bathara Kala Pirangu Rinanggul kinempet kempit dosang renaning pawana kakang kanika putra kok malah majulun dhewe kang dadekake gara-gara ana kahyangan menika mong kuwi gati apa kang kula piyambak malah dereng muninga Adi Guru. Kekarepane napa, gegayane napa Sri Kala ngantos PP ana tepat panasan. Niku namung nyumbangkaken Adi Guru. Yen kaya mangkono kula Indra sira metu padaran timbalana Bathara Kala kadhep ana ngarsanipun. Nuwun Rama Pukulun. Dene kula katimbalan sakdene kula ngaturaken sembah bekti. Kula ngarasa ulun. Iya ya nggere kula. Bathara Kala tak tampa ora liwat bali pangadune Rama wae kaki tampa inggih. Kula tampi kangge asta kalih dados ngandayani jasad kula Kanjeng Rama.
Dene Kanjeng Rama nimbalipun Bathara Kala ana wigatine apa Kanjeng Rama? Ngerti kala anane ulun nimbali jeneng sira iku mesti ana wigatine. Wigatine menapa, Bapa? Ngene nggih, kok nganti jeneng sira kuwi Tarak Brata ana repat kepanasan nganti dadekake gara-gara Madyapada sundel ana kahyangan. Sira duweni gegayuhan apa, duweni karep apa? Coba matur ngene. Wadalah. Napa Kanjeng Rama sampun kesupet? Iya, aku kak rada bingung, rada lali. Wadalah. Nalika semanten Kanjeng Rama menika sampun janji, sampun weling wateng pun kala. Jare Kanjeng Rama badhe paring pangan pateng kula ning parandene nganti yaine aku durung mantuk pangan. Golek pangan mrana-mrana durung cethuk. Mula aku tapa brata ana tengah repat panasan supaya aku antuk memangsan Kanjeng Rama. Rek aku ora iso golek pemangsan saiki. Kepriye Kanjeng Rama? Janjine Kanjeng Rama nalika samono. Iya, Uluk Bathara Kala. Ora ndak selaki. Pun Rama nalika samono nate janji marang jeneng sira. Nanging menko dhisik yo nggih. Mangke kados pundi wong kula tak luwe. Iya. Sira kuwi oleh mangan utawa nyesep daginge manungsa kuwi ana syarat-saranane. Saranane kados pundi Kanjeng Rama? Kita jujug wae. Saranane ngene yo nggih. Sira kuwi anak ing dewa ya kudu ngarah-arah ngati-ngati yen sira arep golek pemangsan. Rada cepet ta. Ngene nggih. Tak jujug wae. Sira oleh mangan lan nyesep daging manungsa ki ana saran-saranane. Ya kuwi manungsa, wong-wong kang duweni sukerta. Adalah. Manungsa kang duweni sukerta, sukerta apa Rama? Ya kene durung ngerti. Sukerta kuwi rereget. Suker kuwi rereget, sukerta kuwi rereget nanging dudu regeting jiwa raga nggih. Regete apa? Sukerta kuwi rereget ning reregete manungsa kang urip ngalam donya. Wah ta. Dadi raga kuwi ora direget. Nek raga kuwi wis mati ora nek regete. Dadi reregete iki reget uripe nalika donya kuwi duweni reget. Wah ta. Ono Kanjeng Rama. Aku panggah njaluk pangan. Yo, dene tak jujug wae. Manungsa kang antuk mbok pangan kuwi manungsa kang duweni sukerta. Mongko cacahing sukerta kapérang miturut buku cedhik ya kapérang dadi 3. Sukerta apa wae Kanjeng Rama? 1 sukerta gedhe. Kang 2 sukerta cilik kang angka 3ne tengah. Mongko sukerta kuwi miturut buku Pangruwatan buku Dalang Purwakala kuwi anake 20. Sukerta ki ora ana beda-bedane bobot kabeh padha ora ana sukerta gedhe, ora ana sukerta cilik, ora ana sukerta tengah. Bobote kabeh padha ngono. Manungsa kang nandhang sukerta sing biyae ndak cuplik wae ya kuwi bocah untang-anting, bocah siji ora ditunggal. Bocah kembar lan liya-liyane besok wae wis ditanggap.
Ngono, dadi panganku akeh Kanjeng Rama. Iya, nanging mengko dhisik. Kok panggah kowe kapan arep mangan? Ngene yo, Ngger. Kowe mau sing ndak andharake marang jeneng sira. Manungsa kuwi diwenangake budidaya. Budidaya kepiye? Ya usaha. Budidaya supaya ora kaleksanan, ora bisa kenekan suker. Saiki aku ndak takon Kanjeng Rama. Ya takon apa? Kodrat karo wiradat iki menang endi Rama? Wah, angel men takon. Kodrat karo wiradat menang. Lek miturutpun Rama menang kodrat. Menang kodrat. Nanging kodrat kuwi samangsa-mangsa bisa diwiradati. Ibarate tanduran ana sajroning tegalan kuwi yen arep dipangan kebo sapi dipangan ama. Manungsane kudu budidaya. Tegalane dipageri, sawahe diwenehi benjo dipangani manuk. Kuwi budidaya. Kuwi budidaya. Iya. Yen aku nrajan bobol pager, kowe bakal entuk kacilakan dosa selawase. Wadalah, panganku ana mendi? Yen kowe arep mangan menungsa, kono mau bloke utang-anting ngono. Nanging ngene dhisik. Kala sajroning sarandoning awakmu, sarandoning perangane badanku kuwi ana tulisan. Tulisan kepiye Kanjeng Rama? Tulisan jenenge Rajah Kalacakra. Iki tak jujuk wae jane cek dawa. Jenenge Rajah Kalacakra, Bathara Kala. Rajah Kalacakra kuwi mapane ana sak njabane daging sak jroning kulit. Ngono Kanjeng Rama iya. Sapa wae eling-elingan. Eling-elingan iya kula emut-emut. Sapa wae engko sing bisa maca Rajah Kalacakra kang mapan ana sarandune badanmu ya kuwi bektenana. Lan singkirana aja mbok terjang wadalah. Sing bisa maca tulisan Rajah Kalacakra ana sarandune badanmu kuwi ya kuwi bapakmu dhewe kang angka 2 sedulurmu tuwa. Aja wani-wani marang wong sing bisa maca Rajah Kalacakra ana sarandune awakmu. Singkirana kula kelele. Lamun mangkaten kula badhe nyuwun pamit pados pangan Kanjeng Rama. Nyuwun donga pangastu. Ya ya nggih tak dongane pangestu tiga. Hati-hati aja kok musik kari. Dika kados pundi iki Guru? Menapa Kakang Narada? Paduka menika kados pundi anggenipun paring wawasan kalian putra Paduka menika lire kados pundi? Wah, ngene iki Guru.
Paduka Kala wau paring pangan marang Bathara Kala. Ya kuwi manungsa kang wis nandhang Sukerta. Mongko ana ngarang donya kuwi wong kang nandhang Sukerta ki akeh cacah pirang-pirang. Kowe iki kae tegara. Ya ngangge undang-undang duwe anak loro wae. Aja akeh kowe lah. Bocah loro kuwi ya klebu Sukerta. Mangko yen Adi Guru paring pangan kaning putra nika Sri Bathara Kala bocah sing duweni Sukerta sakmono kae. Paduka menika dewa. Dewa Adi Guru. Mapane ana dhuwur kanggo patutladan. Kanggo panutan kok malah negarane rusak mang. Ngalam donya rusak. Manawi Kakang Narada kados wah saiki. Ngene Di Guru. Nek Paduka Di Guru menika paring pangan Sri Bathara Kala sakmono kae engko ibarate Paduka mapane dhuwur, banyu mili saka dhuwur. Nek banyu saka dhuwur butek nek tengah diutek teko nang isor dadi cepelen. Masyarakat ora mangan. Menawi makaten kula nyumanggaken Kakang Narada murih Bathara Kala mangke dipun alang-alangi dipun tampik mboten pikantuk padha. Ojur iki tegan golek mong-mongan. Ya wong tuwa ngene iki. Ora mangan nangkane nek urute Pak Sujaya. Nah, terus pundi kan? Kula namung nyumanggaken Kakang Narada awit tembung kula kala karepian ya mula diati-ati. Jenengan nenek dhuwur. Aja sok gampang paring tembung kang boten prayoga diati-ati lah nek terus piye? Nek kala semayu tek adoh, piye nek Bu? Nuwun sewu Kakang nyumanggaken Kakang Narada kula bali mekayang ya. nyegat ning kene Kakang kala. Mendhek-mendheke lakunipun Kakang. Aku melu Kakang. Melu ning endi? Aku
ya melu Kakang. Elu. Wah, tak. Kok cilik-cilik iki mung romangsaku ning jerone kotak maret wayang ngene iki kok saiki enek wayang ngene iki. Ya iki jimate Eyang Jaina. Menawa tak jupuk dhisik kuwi ya ngono. Nggone ning jero kamar iki jero dhewe. Iya. Kakang aku elu. Kuwi melu. Aku arep golek pemangsan. Lah iya aku ya elu. Panganku akeh banget. Oke, apa? Ya kuwi bocah untang-anting. Bocah kembar lan liya-liyane. Akeh Kakang, akeh. Lah kae Kakang, sinden sing lingguh kono ke ya panganmu. Kae dudu. Kae wis ana sing mangan, aja sembrono. Dudu pangane dhewe. Tunggal. Ya, dudu pangane dhewe Kakang, dudu. Kakang, piye? Kae ana rondo ayu glewah-glewah. Kae ya pangane awake dhewe Kakang. Wah, salah dudu. Kae pangane sing tukang der. Dudu pangane dhewe Kakang, dudu. Gayakan. Le pangane dhewe apa Kakang? Kok dhisik. Kae kono. Bocah apik prawan tuwa ayu Kakang. Pangane sapa? Dudu pangane dhewe Kakang. Dudu. Lah niku pangane sapa? Kuwi pangane dalange. Wah. Mangan wae kok milih to Kakang. Ya piye ora milih nyemingkir apa. Ayo padha derekno aku golek pemangsan. Ayo tak dereke Kang. Ayo sing ati-ati. Mula tak prepeki ngger anakku Bayu. Lho nggih, Eyang Narada wonten wigati menapa kok mrepeki Bayu anggone lumaku ngene ngger ya. Kowe apa ora kelingan? Napa? Ya kuwi nalika samana cara guru janji karo
anake si Kala. Kelingan apa ora? Nggih, kula taksih kemutan dah. Saiki Bathara Kala nagih janji marang wong tuane ngono kan. Lah, golek memangsan ana Ngarcapada. Nah, iki mau aku oleh parilae ya kuwi adi juru supaya nanggulangi si Kala anggone golek mangsan ana Ngarcapada. Saiki ngene yo, Ger. Atus pundi? Penak-penak wae. Kanggo nanggulangi lakune Kala supaya ben atok-atok. Kowe tak dandani engko cegaten Kala supaya Kala mengko ora bisa golek memangsan ana Madyapada yen kena ripin sarana alus dene ora kono ya kasaran. Makaten kados pundi yo tak dandani mergo dhisik. Tak dandan barang yo gawe blangkon wis suwi. Dandani dhisik. Supaya ora konangan Bathara Kala ki dandani ngono. Oh. Nah, nek kowe bagus to. Nggih. Saiki ngene, Ger. Atus pundi? Cegaten Bathara Kala. Ripin sarana alus yen ora kena sarana alus yo kasaren. Ayo saiki budal. Setan ngadang dalam wo ilu-ilu panas hati kataro selaning bumi anggar ngepak ijan bendere bang ora opo lagi iso wah iki durung suwe anggonku lumaku ana bocah bagus lumaku wayah beduk wayahe ana tengahing prapatan. Hei Gus, sapa kang dadi jenengmu? Lan saka ngendi kowe mau? Yen kowe takon aku, jenengku Tuna Bapa. Tuna Bapa. Apa Tuna Bapa? Tuna kuwi tegese rugi. Bapa kuwi tegese bapak. Dadi aku dilairake wis ora ndi bapak. Oh ata. Yen ngono kowe bocah yatim. Karepmu le marani. Wah ata.
sawise kowe roh jenengku lan papanku nyapa girang-girang guyu-guyu ciklak cilak ya iki aku antuk pangan mulane aku marem banget ana kene ora ana panganan apa kok pangan oh sing ndak pangan ya kowe kuwi aku mbok pangan yo ibarate walang arep ditutul pitik wae nyelentik aku menungso budidaya ada wani aku apa kowe umpakno japa mantramu aja nganti karo ndhet nek ngempani japa mantra Baik, sing hati-hati ya. Kridane bocah kaya ngono aku buta karo saya. Aku tak nyisih golek dalan kene. Engko lek metu kene bakal kedenangan bocah yo. iki kok ketemu meneh bocah rambuté gondrong. Oh, jajan tak takonan. Gus sapa jenengmu? Jenengku Bapa Tuna. Bapa Tuna, ya jenengku Bapa Tuna. Wah, ta. Mau Tuna Bapa. Saiki Bapa Tuna mak diwalik. Wow, tibake wis saling sandang. Jengkre aku. Wah.
pedalan. Rodok gemya bias Kakang Panjang. Nger mula aku mrepeki anggon mulumaku ya kuwi Wisnu lan Brahma. Wonten wigati apa yang Bathara Kala? Wonten wigati menapa yang Narada? Ngene ya Nger, rebat cekap rebut gawe. Iki mau aku wis mutus ya kuwi si Bayu anggone meperi sikala anggone golek sandang lan pangan. Nalika samono kowe rak ya jeling to. Ya kuwi ramamu nate janji karo Bathara Kala paring pangan. Lah saiki ditagih karo Bathara Kala mau nagih arep ngala mangsa golek pangan ana Ngarcapada ya kuwi wujude manungsa kang nandhang Sukerta. Mula kang saka iku ya Nger Wisnu lan Brahma mangatoaken timbalan dawuh iya. Ngene Brahma mau watak kasar. Saiki disarana alus. Kados pundi ngene. Kowe Wisnu dak dandani dadi dalang Kandhabuwana ya dalang Purwa sejati. Lah kowe Brahma nggih kowe ndak dadekake bojone dalang merga wong Kruwati jereke lek ora duwe bojo dadi wadine para wong-wong. Lah kowe mathuk apa ora? Lah kuwi Brahma dadi bojone si Wisnu. Kowe kabeh tak sandangi nganggo sandangan dalang. Ayo saiki budal bareng-bareng supaya laku Darma, laku becik ngandhek lakune si Bathara Kala murih ora mangan manungsa ana Majapada. Ayo budal bareng-bareng. Iki disingkat bae.
golek mangsan kasigep. Mangke Bathara Narada ugi sampun ngrasuk busana inggih menika Kyai Panjak lan Bathara Wisnu sampun salin busana inggih menika ngagem busana dalang lan Brahma ingkang minangka dadya garwane kandhek lakuning Sang Bathara Wisnu ing menika ta boten kadya wonten padepokaning kaki ingkang kabandang lamun ta Cirandra tansah eling-eling candraning. Sukerto jare putra siji kuwi dadi unen-unen dadi wadan
ya kuwi bocah sing nandhang Sukerta. Kula kang sapa iku sinuwun. Kados pundi urip putranipun Mbak menika saged icah Sukertane ngene nini aja tansah grantes anggonmu mikir. Ngageti pun Rama lan ibumu ana apa? Kanjeng Rama ya napa? Kanjeng Rama kala wau gremeng-gremeng. Kula putra tungganan Kang Sukerta dene menika kula nggih badhe budidaya. Kepriye Nger? Kowe mau krungu Kula mireng Kanjeng Ibu, krungu kepriye? Kanjeng Ibu tawang-tawang tangis-tangis tebah-tebah dodo. Tampal-tampal wentis. Menika tangganipun Kanjeng Ibu kesusahan. Ya kok ngerti kowe. Marang tetela makaten Kanjeng Rama Kanjeng Ibu, kula badhe siram jamas budidaya ana telenging tlaga Madrita. Jare para winasis, para pepundhen, para pinisepuh. Bocah sing Sukerta piyen siram jamas ana telenging tlaga Madrita. Dawuh sampun luwar saka Sukertane. Mila saking menika kula nyuwun pamit budidaya siram ramas wonten telenging tirta. Bedo. Ono. Iya tak pangastoni nggih tuga-tuga digawa ati-ati aja mangsi kene. Ngene Yayi. Aku yo krungu-krungu mbok Bagus Sinatiwara. Aku krungu yen bocah Sukerta kuwi dawuhe Ki Wurwati Murwakala. Yo saiki nyuwun tulung karo perangkat kene. Aku nate krungu ya kuwi Jogabaya jenenge Pak Joko Lodhok kuwi sing tukang golekne pangruwatan. Ayo Yayi sowan ana kene Pak Joko Lodhok. Monggo Kakang Mas kula derekaken.
aku nyuwun peloke ngenem inting ana sing pilan telu. Iya. Mengong ngalor. Iya. Sing gedhe ae telu tengah. Iya. Nah. Bener apa ora iki sing diarani Tlaga Madirda. Singgah, nah kuwi payono. Singgah kala singgah telu Pak. Singgah kala singgah. Ya. Oh bener apa ora? Pansu minggah Durga kala minggah. Bener Pak Tarno sing menerne. Singa wulu. Nah, bener Pak Tarno. Singa tan kasat mata. Iki kono bocah. Suarane gremeng. Pangkur belok lem kono. Kaya ngono Pak Tarno ya. Pansu minggah apa kuwi? Lha Pak. Singa sirah, singa tenggak, singa wulu. Padha sira sumikira ing telenging jala nidhi. Sapa kowe? Iki sing diarani Tlaga Madirda. Aku arep ilangi Sukerta siram jamas ana telenging Tlaga Madirda. Indro, ya. Napa? Nyumanggane. Kalau padha dikene Mak. Ya. Ya. Dampake padha. Manungsa kajahe kok ijen arep adus siram jamas ana telenge Tlaga Madirda iki dadi panganing Bathara Kala.
didelok wayahe. Ya. Ya. Bocahe mlayu. Bocahe mlayu. Wah, iki ana wong nyerumbat kambil. Oh, lah nyerumbat wis mari serumbate ditok ning ngadeg. Ah, suwaku suwek ngampi kena lanang aku. Ya kaya ngene mula. Besok-besok yen nyerumbat kambil wis mari serumbate rubono. Ben aja ngeneki Bathara Kala yen kaya mangkono wong kuwi dadi panganku besok. Ya serapa kae. Aku waktu mati. Disingkat wae. Bocahe mlayu. Menek ondo. Wah, dalah rengsik-rengsik. Bocah lincah. Menek ondo ana wong gawe omah. Wis gedhi wis digedheki. Ning urung dipasang ampik-ampik ora dipasang keong, moblong. Dipasang ondo, nek menek wis mari ondone ora dirubuh. Bocahe menek, aku arep menek rondo, ondone digoleki. Wah, kebleken ondo. Rondo kula yen gawe omah wis digedheki, ampik-ampike kuwi ya ditukne marbu. Supaya ora tinggi dalan karo wong sing duweni syukur lha ngene iki ngeneki aku ondone menyonyo bare nganti aku kuting jagat bakal tak buru. Kanjeng Ibu. Dene nganti kemrobos sak yaene aku ora entuk pangan Kanjeng Ibu, aku nyuwun tulung Kanjeng Ibu. Kepriye aku wetengku wis luwe bocah ilang. Duh Kanjeng Ibu.
kebadodo. Tanpa tes nandhani kowe kesusahan yen. Nuwun Kanjeng Bedari Ibu, kula nyuwun tulung. Ana apa yen? Kula mburu mangsan ana kene ilang saka pandulku Kanjeng Ibu aku wis luwe. Mula aku njaluk pangan. Iya yen, engko tak wenehi panganmu. Kowe mangko ora cethuk bapakmu ora disangoni. Tak sangone wis entek. Aku luwe Kanjeng Ibu. Iya yen. Mengko ndak sangoni Aku golekno pangan. Yen mengko aku ora bisa mangan ora kok goleki pangan ibu dhewe sing tak pangan. Lho, piye kuwi piye? Aku kuwi ibumu nggih kala. Aku kuwi ibumu. Aja ngrabyah kaya ngono. Tembungmu. Kowe kuwi sing ukir jiwa ragamu, aku ibumu. Sing ukir jiwa ragamu kuwi ibumu iki. Dadi lek kowe mangan ibumu, kowe kuwi engko nyalahi aturan, nyalahi hukume negara, hukume agama, hukume Gusti Allah. Kowe bakal kena bendu selawase nger. Wah, dalah. Kanjeng Ibu. Kula nyuwun lepat Kanjeng Ibu. Diwas kula kaduk wicara Kanjeng Ibu. Iya. Ora dadi apa, pancen kowe susah. Ngene yo nger. Atus pundi Kanjeng Bedari? Kowe aja mangan ibumu. Ndak dudohi dalan yen kowe arep golek pemangsan golek pangan. Iki mau ana dukuh salak kembang ya kuwi nggone Bapak Langgeng. Kuwi arep ngenekake wayang ya ki Murwakala. Murwakala ruwatan. Iya nggih, iya. Nang kono mbok menawa mengko ana panganmu ning kono kowe manganno. Nanging takok dhisik ya nggih. Takok piye? Takok marang dalange pangruwat. Dalang pangruwat kuwi syarat-syaranane wis genep apa uduh? Wis jangkep apa ora? Mengko yen urung jangkep ya kuwi dalange pangan. Yen ngono aku nyuwun pamit Kanjeng Ibu. Kula nyuwun donga pangestu. Iya ya nggih tak pangestoni. Duka digawa ati-ati aja nganti keri-keri nggih. Golek mangsam nunjuk ana paduan salah kembang boleh Bapak Langgeng. Ono dadi pemangsanku.
Iki ketarane kaya dudu pawongan kene. Hei Gus, aku ndak takon ndak singkat wae. Kowe kuwi saka ngendi? Apa kang dadi wigatimu, Gus? Nuwun inggih. Menapa leres menika pidalamipun Kyai Dalang Kandha Buwana. Nggih, pancen para yekti para nyata yen iki pidaleme Ki Dalang Kandha Buwana ya Ki Dalang Purwojati. Duwe wigati apa? Nuwun inggih. Kula kala wau sowan mriki. Nuwun inggih. Jenengan menika sinten? Aku ki Kakang Pancak. Lah iki bojone Dalang Kandha Buwana. Iki ya tukang gender. Ki dalange sampean sinten? Kula menika Bayan. Bayan. Nggih, Jaka Lodhong. Kula menika Mbok Nyai tukang adang. Yo. Mengko wigati apa Pak Jaka Lodhong ngene? Kula wau dipun utus kalian Bapak Langgeng sowan ana daleme Ki Dalang Kandha Buwana ing pinrih kautus Murwat Purwakala ana daleme Bapak Langgeng. Napa Kyai Dalang menika sagah? Nuwun Kakang Pancak. Nggih, ngapa di dalang sing nyauri aku apa kowe? Sampeyan wae dalange kowe kok. Oh Pak Yono dalang. Ngene Jaka Lodhong. Yen aku kon ngruwat Murwakala iki dina saguh ya urung nampik ya lho. Kok ngono? Iya. Mengko mlaku bareng-bareng nyuwun marang panguwasane Gusti Kang Akarya Jagat ndak tindakne sarana pangruwatan budaya Jawa. Oh ngono.
awit pangruwat kuwi ana loro, siji pangruwat ing santri kang angka loro pangruwat liwat budaya. Nanging yen wis ngebabke ngruwat kanggo budaya, aja ngebabke agama. Kok ngeten? Iya ruwatan santri kuwi ya apik, ruwatan budaya kuwi ya apik. Ana tetembungan lho kae. Sing apik inallaha masabirin sapa wong kang sabar diasi Gustine. Oh ta'ala. Dadi aduka menika kidalang kandha buwana saguh ruwat ya kuwi. Saguh ya urung nampik ora ayo diwuwakala bareng-bareng. Aku mlaku becik sing di omah percaya ngakon aku ya ngegono menyangi anggonku dadi dalang pangruwat. Nah nek ngono ngeten gandeng aku ngene iki aku ya diutus terus amplopane pinten piye Kakang Pancak adalah nyumanggane Kyai Dalang. Lah aku ngene. Jogone akeh. Tukang endang ya enek, aja ngono. Kakang Dalang. Awake dhewe kuwi paring tulung wong kang nandhang Sukerta. Mula wong kang nandhang Sukerta wis kesusahan, aja malah diwi susah. Kalah. Ngono ya Pak Jujak. Turu. Ngene. Jaka Lodo. Ya mengko bayarane cengkir. Lah. Ra ngaten bayarane cengkir mangke kula bektakne kambil rong truk. Nggih kebu sirahmu kuwi. Kambil rong truk kok gorene nggih kebu sirahmu kuwi. Kados pundi? Kyai Pancak. Sing diarani cengkir kuwi kencenge pikir. Kok ditu kambil rong truk kok gorene wae. Nah, cengkir kencenge pikir ora nganggo bayaran apa-apa. Ambil 10 ae, Joko 10 ae. Oke. 10. Pokoke mburi bagian. Lha ngaten. Kula mangke matur kaliyan Bapak Langgeng yen to menika badhe mulat Purwakala. Terus dinane dina apa? Dinane Setu Legi. Mangke panjenengan tindak ana daleme Bapak Langgeng. Wayang yoga gamelan wis ana. Lah wis cuma wis wae apik-apik. Gilap-gilap. Kabeh wis cuma wis. Ubo rampen kabeh. Disiapne aku ndak sowan ana daleme Bapak Langgeng. Krana dhisik mengko ndak tututi Joko Lodo. Yen kula nyuwun pamit ya boten-boten. Ayo, Kyai Dalang.
mlayu-mlayu kriwet riwemu kaya ngono ambekamu kremosan ki saka ngendi nuwun-nuwun sinuwun Kanjeng Rama kula kala wau badhe siram jamasana satelenging tlaga Madirda kula dioyak-oyak kala nganti saprene Kanjeng Rama ya kene nyumira. Nggih menika sawetawis ngaten anggen kula ajar dalam Murwakala nggih cekapi samanten sawetawis nggih menika ingkang gadah dalem menika Gati Dalang ngadhep ana ngarsane ingkang kagungan dalang menika kula sing sawetawis ngapunten kathah kirangan kula nyuwun saran lan nyuwun kritikan bilih benjing napa ngendi mangke kula nyuwun supados menika dipun aturaken. Mangkaten matur nuwun.
suwuk. Kamu kan suwuk, mainnya suwuk. Kamu kan sing bener ya kaya iki lho Romo iki wong barbar kudu cepet ora genak glendho. Nang bisa. Betul kamu kan. Pamungkas ini pamungkas foto yo glenduk-glenduk wae. Anu, saya bayi ini dincep nih mana Pak, ben panggah disumpeng ini. Iya, ayo bang, panggil nih Pak Sarno namanya ya umum digelar. Pak Sujak orang yang ada ewanya. Sumpingannya kesana digenepi gayu nih. Lumur kan mau lumpang, kue jreng. Iya. Apa jadi? Ram itu. Nah, aduh, sedang. Wah. Sesar 80 lah. Tuh ditembong ngoke kowe. Yo diunggah video lho, urung dipateni.